Saderengipun kawula nglantaraken napa ingkang kados jalan kaniatanipun pumseni sawarga ingkang kapis pindah kawula nyuwun pangestu rahayu wilujeng slamet dumateng kaki sepun ini sepuh Kyai Dalau Lamengkang manggen wonten ing dusun mriki sedaya. Ing mriki kawula sadaya nglantaraken napa ingkang jaga sejo lan kaniatanipun warga keneksaning dinten Jumat Kliwon wilujengan ngentun donga dumateng arwahipun sedaya leluhuripun ingkang krimatan lan boten krimatan sedayanipun saged tinampi rahayu wilujeng slamet boten wonten awangan setunggalipun rupeda punapa Pramila ingkang sepuh dikunsuni sawah pandonganipun slamet ingkang men disuni panjurung estantunipun wilujeng. Ingkang saturan mbok bilih isawarga anggenipun ngedalaken sedekah harupi asan sawarni-warni menika kawula marjemuaken dados tunggal waktosaken saking sarine bumi rejekine Gusti Kang Maha Agung. Ingkang saturan wonten jeneng petalan Afrika jeneng sekawan perkawis. Ngintun donga dumateng sedaya leluhuripun ingkang krimatan lan boten krimatan saged tinampi sampurna rahayu wilujeng slamet boten wonten alangan setengahipun rupeda punapa ingkang saturan malih wonten sikul ketanpawa caos bebi dumateng Bapa Agam Ibu Hawa sepindah bumi kang gumelar ingkang peparing lantaran rezeki sandang pangan kelawan papan pramila dipun wilujengi saged jangkung kawilujengan warga anggenipun pates rezeki sandang pangan kelawan papan pinaringan kampil rahayu wilujeng slamet boten wonten alangan setunggalipun rupeda punapa ingkang saturan malih wonten kisang ayu sedayu kinangan jambe Surohayu ngawruhin Mbok Dewi Siti Fatimah ingkang garwa Baginda Sayyidina Ali pramila dipun wilujengi saged njangkung kawilujengane warga pinaringana tego tegeng ademayung pahayu wilujeng slamet boten wonten alangan setunggalipun rupeda punapa ingkang saturan malih wonten Apam suci kentun donga dumateng sukma suci sukma sejati sukmanipun sedaya leluhuripun Ibu Meseni ingkang krimatan lan boten krimatan pramila dipun wilujengi dipun kintuni donga saged tinambah amal imut lan puji dikiripun tinampi umatipun Rasul Muhammad pinaringana kasuwarganing Allah Gusti Kang Maha Agung. Caos bekti dumateng kaki bumi nini bumi suci pepet suci ingkang kesalapan raga sejati rageta manjing sampurna pinaringan jembar kuburipun padang dalanipun lepas paranipun tinampya sekawan perkawis rahayu wilujeng slamet boten wonten alangan setunggalipun rupeda punapa ingkang sahaturan malih wonten sekul golong caos bekti dumateng Nabiullah Ilyas Nabiullah Khidir waliullah jeung Sunan Kalijaga Nabiullah Ilyas ingkang rumeksa darat-darat ingkang dipun embah sedaya leluhuripun Ibu Meseni wiwitan ngantos pungkasan saged manjing sampurna Nabiullah Khidir ingkang rumeksa toya ingkang dados lantaran pegesanganipun sedaya leluhuripun Ibu Meseni wiwitan ngantos pungkasan saged manjing sampurna Waliullah jeung Sunan Kalijaga pinaringana rahayu wilujeng slamet salebetinipun griya sak dawinipun griya sak soban paranipun sak mubah musaipun sedayanipun ampun ngantos pinanggih halangan semdalipun ruteta punapa ingkang satelan malih wonten sekul suci ulam sari caos bekti dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sekarwa seputra sahabatipun sekawan Abu Bakar Umar Utsman Ali pramila dipun wilujengi saged jangkung kawilujenganipun Ibu Meseni sawarga pinaringana rezeki ingkang barokah pinaringan keluargi ingkang sakinah mawaddah warahmah rahayu wilujeng slamet boten wonten alangan setunggalipun ruketa punapa sedayanipun ingkang saturan malih Mamatri ing dinten pitu pekenan gangsal lenggaipun ing dinten Jumat Kliwon siang kelawan dalu kang kangge lantaran pengintun donga dumateng sedaya leluhuripun ingkang krimatan lan boten krimatan wuku 3 dasa wulan 12 taun 8 Hindu delasan sekawan sanogo sangaranipun sedaya sekawanipun kedat gangsal pancer kang jumeneng pramila sedaya dinten dipun wilujengi Ibu Meseni sawarga serinten sedalune ngajeng sapawintos paminang pun atus pinanggi halangan setunggalipun rupeta punapa ingkang saturan malih wonten jeneng sengkala balah sekatahipun para sengkala ingkang sampun dumawah lan ingkang dereng dumawah ingkang sampun dumawah dumateng Ibu Meseni sawarga saged dados kekiyatan kawilujenganipun sengkala ingkang dereng dumawah tinolaos sepindah Allah kepindho Rasulullah sekatahipun para balah kiruta barat lan toya tinepiaken saking ing samdikala ingkang saturan malih mangkonipun mahdali griya pinaringana rahayu wilujeng slamet salebetipun griya sak jawinipun griya sak sopan panipun sak mubah musipun sedayane mampun ngantos pinandi alangan setunggalipun rupeta punapa pramila nyuwun paneksenan saha pandonga rahayu wilujeng slamet dumateng sedherek kula ingkang sepuh miwanen ingkang sami kaaturan wonten ing mriki sedherek sampun cekap anggenipun kawula ngekalaken buat pilih enten kirang langkungipun mugi-mugi Gusti Allah ingkang jangkepi tolak bilahi wekasanipun selamat saking kersaning Gusti Allah milia karo alam